nenggah wonten ing mriku mboten purun nyawiji kalian kadang-kadang campur sari prasetya laras. Kula dangune rumiyin. Nggih. Bapak Wahno. Bapak Wahno, nggih. Katuran nyawiji sumangga. Oh nggih, oh ngestreni Bapak Kyai. Oh nggih nggih. Nggih sikecakaken nggih. Nembe ngestreni Bapak Kyai. Ngaten. Kados mekaten. Kersane men dipinuk-pinukke teng mriku. Nyuwun Slendro Songo. Slendro Songo, Mas Wiji. Pripun? Sinten? Niki, chicken niki. Cina kendir. Oh alah chicken iki jebul Cina kuwi mau to. Sepiro lorone? Oh jebul ngono. Iya, sesuk ra sida lho. Jebul batin balas dendam iki ndi Mbak. Niku ngono ki kok senengane kok. Asara to ki? Jar nyekel tangane omongan wicari tekan ati wani ngombar janji jebul tukang
Iji matur Bandung Mbak Silvi katuran negakati Ejo Mardika. Iji sagung para pilenggah kakung miwah putri ingkang satu daden kinurmatan sampun tumapak ing pratelaning lampah ing ari kalenggan punika. Adicara Lurinji Beksan Klono saking katang kula UNJ ingkang dipun badhe paragani panjenenganipun Mas Abdi Junianto. Pramila kepareng ingkang sampun kepareng Mas Esyo kepareng nyamaptakaken diri kinen badhe babar gelaring Beksan Kelana. Iji gojuk dhumateng ingkang sampun